Pokoke ngene iki Fat, atok ngrayu pangeran, yakin timbang ngrayu manusa atok ngrayu pangeran. Kula donga ya Allah maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, atok ngrayu pangeran, timbang ngrayu manusa atok ngrayu pangeran. Ketoke aku ketemu pangeran luwih siap. Hak, iku matem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dem. Supaya yakin jenengan apian. Timbang dadani wong iki wangel. Lho kangen nyekel kok ora oleh, misale takoki ngono pusing kok. Kangen nyekel kok ora oleh. Tapi niku minyakan belah ku ora roh, ora merabuk kandhani, pala panjang kan. Sadok meneng ae. Adok meneng ae ngrayu pangeran wis. Kuwi bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan mengaji kadang golek hiburan, kadang macam. Adok ngrayu pangeran, Gusti maklumi pun. Zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek pangeran. Luwe rileks. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min halan iku setengah sanging khamsah fikratun utai mikir. Tadi kan bagian mikir ada 5. Fikratun utai mikir angen-angen fi wa'dillahi ta'ala ing dalam janjine Allah taala. Allah janjeni amali maring pira-pira amal allati kang wasofa kang nyifati sapa Allah biya lan amal nyifati auliyahu ing pira-pira waline Allah. Ada beberapa amal yang Allah mensifati bahwa amal itu perilaku para walinya. Wa fi malan ing dalam perkara a'adda kang nyediakno sapa Allah lahu maring auliya minal khairi sanging kaapian al ajili kang langsung wal ajilan somben. Terus termasuk kita mikir beberapa amal sing Allah mensifati bahwa amal itu perilaku para walinya dan amal itu dapat janji mau mendatangkan kebaikan baik di dunia maupun akhirat. Qala dawu sapa Allah taala afamangka mu'minan kamangka fasiko la yastawun. Afaman ana ta wong kana kang ana sapa man mukminan mukmin percaya ning janjine Allah kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man fasikon fasik. Wong sing ora ngimani janjine Allah la yastawun ora bakal kembar sapa mukmin lan fasik. Wa qala ta'ala fa amma man a'ta wattaqa. Fa amma man ana pun te wong a'ta kang paring sapa man, dermawan sapa man wattaqa lan takwa sapa man. Dadi yo ngekeki plus takwa. Wa saddaqalan benerno sapa man bil husna kelan kaapian. Fasanu yassiruhu mongko bakal gampang nek ingsun ing man yusra maring barang sing gampang. Dia bersedekah sama orang lain kemudian dia takwa dan membenarkan sesuatu sing dijanjeni Allah al-husna niku swarga. Fasanu yassiruhu yusra mongko bakal gampang nek ingsun ing man yusra maring barang sing semuanya gampang. Wa qala ta'ala wa ada janjeni sapa Allah ladina ing ngake amanu kang iman sapa ladina minkum sing sira kabeh wa amili sholihan. Allah janjeni la astakhlifana tine bakal ngangkat khalifah sapa Allah hum alladzina amanu wa amilus sholihat fil ardi dalam bumi. Kama stakhlafa kaya oleh ngangkat dadi khalifah. Kaya oleh ngangkat khalifah sapa Allah. Allah ngangkat khalifah alladzina ing ngake min qablihim sang sedurunge ladina. Wa qala ta'ala innal abrara la fi na'im satunung sing apik-apik la fi na'im ning tining dalam kenikmatan. Kowe nek mikir janji-janjine Allah ning akibat sangko amal apik. Iku ya tawalla dadi kalahirna minha sangking ikilah napa wau fikrah mikir-mikir wau apa arwahatu seneng fil akhirat ing dalam akhirat wa samratu hada tafakkuri utawi dua ikilah mikir iku mahabbatu sa'adati iku seneng wong sing apik-apik atau seneng wong sing bejo-bejo wa hamlun nafsi lan dorong awak alal amali ing atase ngamal bi amalihim lan kaya ngamali para suwada wa takhalluqu lan bertata krama bi akhlaqihim lan pira-pira akhlake para suwada. Wa min halan iku setengah sangi fikratun ta mikir fiwa idilah ing dalam pira-pira ancamane Allah. Manane ancaman lil akhlaki maring pira-pira perilaku alati kang wasofa kang nyifati sapa Allah biya ing lati ada ing pira-pira musuhe Allah. Ukuran perilaku elek adalah perilaku sing Allah mensifati musuhnya. Jadi kelakuane musuhe iku kaya apa? Berarti iku perilaku elek. Wa fi malan dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lahu maring ada minan nakali sangi siksa wal wabai lan bencana. Kala dawuh sapa Allah taala wa innal fujjara la fi jahim satemene sing lacut-lacut iku la fi jahim nek tene dem neraka jahim. Dawuh Allah malih fakullan akhadna bi dzambi. Fakullan mongko ing saben-saben wong sing nakal sing kurang ajar wa akhadna ngalap ingsun bi dzambi ing dosane kulin. Faminhum mongko setengah saking al mujrimun wae wong sing dosa-dosa manute wong arsalna kang ngutusno ingsun ali ngatasi man hasiban ing krikil panas. Wa minhum lan setengah saking al mujrimun manute wong akhadha ingkang ngalap ing manapa wasihatu apa siksa sak bengukan siksa sak genjatan nih, misalnya ono gempa, ono apa jenis soiha. Soiha mesti sak bengukan, mesti ono siksa sing
sekali terjadi wong bengok terus gak iso selamat itu jenenge sayha. Wa minhum lan setengah sange al mujrimun lan te wong khosafna kang ngeblesno ingsun bi ing man alardo ing bumi. Ada siksa sing bentuke wong dilebokno bumi diblesno ning bumi kados likuifaksi kados niku. Wa minhum man akhrokna. Wa minhum lan setengah sange al mujrimun lan te wong akhrokna kang ngeblesno ingsun. Nenggelamno ingsun. Kados tsunami kados napa sing teng senajan to teng darat. Wa makana lan ora ana sapa Allah lihat limahum supaya dolimi sapa wa ing wong akeh walakin kanu. Tetapi ana sapa ngake anfusama dune akeh ya limuna nglakoni dolim sapa ngake. Wong sing mikir ning ancamane Allah ya tawalladu dadi kalahirna. Ya tawalladu dadi kalahirna minha sangking ikilah fikrah apa al hibatu wedi. Ail hadaru dikse wedi minal ma'asi sing boro-boro maksiat wal ijlalu. Lan kalahir sangka mikir iku al ijlalu apa mulyakno banget lillahi taala maring Allah taala. Wa minha lan setengah sangi fikrah mau fikrah sing khamsah. Fikratun te mikir angen-angen fi taksiri nafsihi ing dalem cerobohe awak dhewe ne wong. Iku ana pepekane wong. Ani taati sayang taat. Ai ibadatillah itu sing sang ibadah Allah taala. Nah ibadah sembrono saenake dewa fi iqbalihi. Lan oleh ngadepi wong utawa sedang sungkemane wong. Perilakune wong selalu menghadap isuhtihi maring barang sing dadi bendune Allah. Orang itu kalau taat sekadarnya tapi selalu melakukan sesuatu sing dadekno dibenci Allah. Bi ityanihi kelawan oleh nekani man mak ing perkara nah kang nyegah sapa Allah ing man anaha kang nyegah sapa Allah ing man anhu sanging man. Ma isanillah sertane oleh bagus Allah ilahi maring man. Qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa liya'budun. Wa ma khalaqtul lan orang gawe sapa ingsun al jinna ing jin wal insa lan manusa ila liya'budun kecuali yen to nyembah sapa ngake ing ingsun. Manusa lan jin ora tak gawe kecuali supaya nyembah ingsun. Mesti nyembah iku ngerti ingsun. Wa qala ta'ala afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Afa hasibtum ana ta nyangka sira kabeh annama khalaqna mestine gawe ingsun kuwi sira kabeh tak gawe abasan hale ora ana gunane. Masa kamu ngira bahwa penciptaan kalian tuh gak ana gunane. Wa annakum lan nyangka sira kabeh. Wa annakum lan kowe nyangka sira kabeh ilena maring ingsun kowe nyangka latur jauna ora den balekno sira kabeh. Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya itu teledor dalam hal taat. Padahal Allah selalu baik pada dia. Kalau selalu berpikir gitu, mesti ya tawalladu dadi kalahirna minha sangi hadil fikra fal haya wisin. Wa hadza tafakkuru tailah mikir yazidu nambe apa tafakkur fi khaufika indal mati sira wedi minallahi sangi Allah taala. Orang yang berpikir demikian terus isin terus dadekno wedi pangeran. Wa yahmiluka. Lan dorong apa iki hadza ka ing sira alalau min nafsika ing atase modo awak sira. Mengkritik diri kamu sendiri wa taubihiha lan melehno nafsika wa mujanabati taksiri lan ngeduwi pepeko wa mulazamati tasmiri lan mulazamah netepi cangcut. Tasmir mana cangcut napa serius nih tasmir bahasa Indonesia ini serius. Kalau orang tahu dirinya gegabah pepeko dalam ibadah kemudian tahu itu disalahkan Allah pasti dia akan menjauhi taksir itu sembrono itu dan selalu napa serius melakukan napa ibadah. Menurut terang nggih masalah mulai fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Terus kita tahu di Quran di hadis itu ada janji Allah. Kemudian ada apa? Ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik kowe wali sanggepe wali. Wali amatir wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh yang aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono melayu nih. Mane kulo nu sering gawe syariat teng santri kulo, pokoke nek jamaah, mbok pira kadare iku ono melayu nih. Gue iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu, misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewanten kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawe Mu'in itu sederhana oleh contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat itu malas-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena ape sholat terus sampai angop terus rokoknya tindak nose sewantes. Nah itu rontok. Rontok PKI, rontok munafik kenapa? Wah rontok. Mergo sifat itu sifat yang apa? Munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malesan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati rabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu cepet-cepetan.
Ngan rata-rata kiai nak melaku iku banter. Guiling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra di dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham napa? Sekali-kali nek ngaji pas marung ana tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir mareni ya. Jadi tumak nina itu ada batasnya, enggak boleh tumak nina fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasa riwono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksen Allah fafirru ila wa firru iku melayu. Jadi kan apa ngaji kok lonton pejamak itu gak seru, kudu napa? Melayu. Ana melayune, ana unsur cepet-cepet. Lan kadang wong anteng ra dadi wali-wali mereka kenemenen. Paham ya? Iki peringatan ke wong Solo mek Jogja niki. Nak bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis latah do apik wong Solo mek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Madura soleh lat kadang latah do paling abot. Aja gampang muring-muring. Paling abot. Lan kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadisnya Madura latah do. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon pamatan. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang Melayu. Sing wong Madura. Ora napa? Ora emosi. Jadi ya enggak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura ra seneng misok wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunnya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini enggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi ini enggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi ini enggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudu. Tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang enggak bisa ditiru tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, kenapa engkau tidak menuju air itu? Jadi, saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci. Jadi saking inginnya Nabi nang suci, itu sudah yang dekat tayamum, saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso Gus nak meniru yang jajal, mau kitab boy aku, nak melengkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air. Mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik. Mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci. Itu itu tayamum. Ketika ditanya al-amru asra'u min dzalik. Urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudu pakai aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil kemudian saya pas usul mobil tak suruh berhenti terus saya wudu pakai air aqua. Padahal ya dekat masjid ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh asro, butuh melakukan sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua. Karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana terus sarung baru jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai lafaif berlapis-lapis pakaiannya. Ya pastinya pas kondisi ideal itu biasa lafaif. Ya kayak saya misalnya kan nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas ngedangkem nganten malah repot. Kalau disungkan, kalau di jas kuatah kan. Gara-gara dagem kiai rata-rata nak ngaji kan aku jas. Karena jaluk kan ngguminya. Wah bingung, bos ngekek iku niat sakake, Gus Baik ora jas ora kelar tuku tapi ya ora ro. Niate elek wae ya ora ro. Kemungkinan itu nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takdime wae kepengin kiai ini duwe. Atau kemungkinan ini Gus Baik lu mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan enggak perlu dikonfirmasi ben supaya ngamal. Lah kiai ini lagi wudu, wong Arab lagi adus ning hammam. Hammam iku pokoke dhisik kan ana pemandian umum sekarang sama lagi. Pas di pemandian umum itu beliau ditugoni santri nih mulai dulu ya memang ada adat ya kalau kadang dia tindak itu tidak ada santri nih. Aku aja ragam tidak Mustafa lah melakukan gede malah loro kabeh. Jadi bandara itu sing roh terminal A1 ya aku ini tiket ya aku liu derek not malah aku sing derek not akhirnya sembrono. Seloro kabeh tidak. Apa era roh.
Swarga ya ora roh, sebenarnya nak kayak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, Fulan saya minta baju karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, Jong baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi. Terus kata santrinya, ya Syekh, halla badaan hosal tambok kamu jangan ke susu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih. Terus kata beliau, hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih. Jadi cepat itu imma takut mati, sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan. Wa imma takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senenge kena banyu, lumo. Barang-barang adus medit. Kan yo ora roh. Wah nek pas lomo lakoni wae engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran itu fafirru ilallah, lari. Firor itu maknanya apa? Lari. Itu yang saya minta lah. Jadi apa tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumak nina itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumak nina itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok, spring, itu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya melaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang 3 kali pertama itu disuruh romal. Romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan kita ndak boleh sowan pangeran dingin-dingin saja. Emang kalau loh. Cara pangeran terus ana wong tawaf mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah? Kangen aku ta ora kok saenake dhewe. Nek melayu kan seru. Apa? Senajan tau ketemu pangeran Gusti paringi sugih wis ngono lah pokoke. Ya ora kurang ajar melayu ku susu jebule jaluk ya apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ana kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ana. Mergo istilah pangeran apa? Wasari'u bergegas lah. Ya apa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ifar, itu punya adat tumak nina. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumak nina, tapi dikurangi tumak ninahnya kalau dalam kebaikan harus ke susu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi, la taghdab. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyawarah ahlul khairat mungkin bagus, tapi di la taghdab kurang. Orang Solo, Jogja di tumak nina bagus, tapi di musyawarah kurang. Jadi makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sidik-sidik. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan tag orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? Wasari'u. Wasari'u itu apa? Bergegaslah. Fafirru, larilah. Jadi fafirru ilallah, maka larilah. Firu itu lari apa berjalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusunnya gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai anak dikasih tahu babak atau kangkang Gus ibu sedang gerah serono swantai itu kan kayak gak ngergani wong tua kudu ono melayu. Nah di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan wa idza masa Nabi kalau jalan itu fakaan namayan hattu min sobabinir taqo. Semua dibak menerangkan apa Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga. Maknanya cepet. Fakaan naman hatto min sobabinir taqo. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya. Paham ya? Ngiling-ngilingan. Nah, ciri utama berpikir secara Qur'ani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musyaroah ilal khairat kalau melakukan kebaikan ke susu. Dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas-malasan. Wa idza qamu ilas sholati qamu kusala. Sehingga kata Fathul Mu'in kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasate. Ngiling-ngilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau wa idza qamu ilas sholati qamu kusala. Kalau sedang mau sholat malas-malasan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun. Fir'aun itu penyakitnya apa?
Istagna, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu ya Yuhannasu antumul fuqara'u ilallah. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. Ana abdun soro fakhri dimna fakri, yang sering dinyanyikan dilakukan para wali-wali itu apa? Ana abdun soro fakhri dimna fakri. Jadi ana uta ingsun abdun kawula. Soro ingkang dadi apa fakhri kebanggaan ingsun iku dimna fakri mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan enggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu min sifati Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah. Sehingga selalu la haula wala quwata illa billah. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini, itu jenis anak abdun soro fakhri dimna fakri. Saya ini adalah hamba. Yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Lalu kalau seneng ngaji ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, Allahu Somad. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali. Wong salam template itu nggak sing untung aku mau ora untung blas. Lan cara bapak wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula sing untung ndekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi siar. Mane padha-padha dadi wali ulama ambek wali iku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe mergo ora ono makome dadi. Terbang kan cepet kayak kapuk tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kayak kapuk. Terbangnya cepet tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sangat. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng iwape juga anteng fil khairat. Ketika kebaikan pun respon kita anteng. Tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah. Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet. Sa'i namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu masa yamsi masyan itu jalan biasa. Kalau sa'a yas'a sa'yan itu jalan agak lari. Makanya darani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Mulai bingung mbek wong saiki. Nah wong sepo numpak skuter pantes saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kodho malaikat mbarno aja tampa. Mangkel wong. Lagi ini sing ngapal Quran ngalim diselipi ya perkara ada kurang aku skuter atau mata no. Ijek nom nak tuwa no tak malu, ijek nom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fikir mandi yakin. Wah, nak yo terlalu senajan sah tapi terlalu ijek nom. Padahal kebualapan srowet Mas. Piye karepe Arab Saudi ngono diolen. Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok mati tak oleh sing nom-nom tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah sekedar sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Nah, sembrono. Yo coba lakoni awas. Kecuali kowe tuwek mati ngono. Tuwek ora mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu orang ngono iku. Tok budi wae. Wa minha anta tafakkar nggih. Eling-eling nggih pokoke wau nggih napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek kodok qadar. Itu kudu ceria. Lho kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek kodok qadar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nanti kalau sakniki ora iso susah. Di muridku ora jelas ora iso susah. Saking apa?
Nah kiai kan susah. Aku di murid wae Gus, tua iki tok serat jelas. Goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab ku hebat. Ana ngrungokno ngaji ku hebat. Ana ora paham tekone majelis ku hebat. Lah nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ono penikmat ngaji paham biasa. Ini gak paham kok teko. Wae guyu iso. Guyu hebat itu, hebat. Hebat. Nak ono menteri dilantik guyu wajar. Dong ora menteri ra kok guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge iku semua. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasib piye, putuku nasib piye. Tapi aku ngereling, saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan ku piye. Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkau cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ramah komi. Caranya ini tak warai sidik aku duniru. Pekso, nareson niru pekso. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin. Katakan dicekel kemenak sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalek sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah al-hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi. Karena Allah mensifati dirinya saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada. Di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali. Iso maca muin khusuk era karuan. Orang Bali bedina orang utuh. Khusuk era karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora orang utuh ora khusuk ya. Lho mergo pangeran ra iso diatur. Kalau di santri Bali, tiap orang itu astagfirullah. Pikirnya wong, ping pirang astagfirullah wong pikirnya. Sing wong guru itu dolan Bali. Sebelah ngelek bojoku tok. Mulane ana guyon ana wong haji nang nangis ning multazam tekan apa ke nangis. Dene ning Gunung Kidul kan rata orang ayu bareng ning kono. Wong Pakistan, wong Turki ayu dene nangis jebule sing ngelek bojoku tok. Langsung kowe kan nangis dosamu dol jebule. Jebule gak nangis dosane nyesal dene. Ngomong itu dibener tangga-tangga nih, hanya kabeh wong Indonesia. Saya ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho malah sak Indonesia ada kepelek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan wayu-wayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng sing elek kowe tok. Enak darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo. Elek. Enak ae. Makanya haji itu pangeran ngiling nang haji apa? Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nya ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah salat kan kadang dikai satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan. Nah, model sitoke wong wedok kok guri sing lanang kok ngarep. Ana sing model samping. Hadise coba takokno, hadise kebutuhan niku mau. Aneh-aneh sebelum salate sampai takokno. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke. Mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Bar saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Kalau yang sering takut, nak cara jenengan sebuti kerja, aku rapa pangeran, aku ngukumi rano gunane. Nggak jangan-jangan aku fanatik dibeli pangeran rapopo. Kok ribet. Tapi haji itu unik.
Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram itu perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Leo karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek wayu wajib buka wajah. Lho kula dikonco kiai Gus kula niku meh kecelakaan tak takoki apa. Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampe ngambung, pas cah Pakistan wayu pas ngambung. Kiai tenan niku. Cara kula ngambung Gus gak kena waktu. Wes sesek. Oleh mendingan pangeran oleh beda wong gitu. Ini bedane pas ning Hajar Aswad. Lha pangeran oleh gocul kanjen ngono fala rafasa wala fusuqa wala jidal fil had. Fi iku dhorof. Dadi potensi ngambung wong wedok iku ya fil haji ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek ya fil haji. Mulane kesunatane Indonesia harus kaji bareng bojo perkara yakin. Wes tetap sadar ini. Wes artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku. Wong Turki kula nate dolan teng tiang teng toko Turki. Iku penjagane lanang-lanang guwanteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Manjan irunge bener, jedesane bener kabeh. Nah, tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Nah terus do nangis tak takoki masa kuwi pangeran jebule ngenes. Jadi pangeran ku unik, beda wong unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Enggak usah aneh. Wis pangeran ngono kersane. Mulane faman faradu fi innal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarat haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji saat di dalam haji. Yo mau. Lha wong tawaf kok dadi sitok. Lho kula ndek kanca, wong iki kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis tak takoki, kenging napa jenengan nangis? Aku rong tau Gus salat gurunge bokong wedok. Sak urip-uripku ya masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye Gus? Salat tuh ning gurun. Kan lanang wedok dadi sitok nek kredit. Nak mumrah mungkin rapati kredit. Nak musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngelo. Nangis wong iki. Piye gitu? Wes kredit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat tetep akhirnya kan kredit. Polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisahno ora iso tetep. Pemenang kena wong si ala lanang wedok dadi suwi tok sak rombongan niku 4.000 2.000. Askare sing kegiles. Lah sing wong Indonesia ya ora gelem. Wong bojo muk sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi sing wedok kan tetep ora gelem. Wong bojo muk sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisine sing kalah karena kan atau tukaran mbek askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisine akhirnya paham maksudnya ini bojoku muk sitok bukan pisah ku piye. Akhirnya polisine mantuk-mantuk. Iya. Dia celek sitok kok pisah dadi mesti maklum. Dadi eleng-eleng. Dadi pangeran iku unik. Iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah iku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji niku. Ora coba piye ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi situ. Wong kula bar tawaf jam 2:30 tawaf untuk wong dihir, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku ngganduli bojone Mus. Tawaf 2:30 tawaf ifadah tawaf rukun. Lah nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan maca ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter ujug-ujug melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ujug-ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis iso bahasa Indonesia wah matekno wong. Berarti wae kelangan bojo, mergo katut karepe ngono. Lah akhirnya tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Madzhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ihram gak nyekel bojo wedi ilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai rada nakal. Khusus tawaf madzhab Malik ngono madzhab.
Ono madzhab kok paket khusus sih. Bangune pulsa apa. Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki madzhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok jare mboten nangsal mbah batal. Khusus. Ya ada di kiai ku yo nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para pangeran wae. Ya aja niru. Ayo rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak digandeng gak? Batal to ora? Ayo batal to. Batal to. Ajar mazhab Syafi'i kan? Batal. Akhirnya jadi intikal mazhab. Semboh intikal pakete apa? Dadi tawaf tok. Engko nang Indonesia balik nih. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah darane nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji sing luas. Kaya aku lho dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ya ora roh. Mulane sampe Gus Jawa Timur anggo celaka, wes mesti Gus Pak repot kabeh sah. Aku wis uni-unimu ngono. Kok wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku piye ya? Misalnya kowe fanatik nyekel bojo batal, kok ujung-ujungnya nak pas haji tawaf, kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sareng nyekel. Gak umumnya wong Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi nyekel kan yo hilang yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong itu nak ayu kan sing tertarik nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya meskipun kita ada ijma. Hanya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan aula mastumun nisa itu maknanya apa? Jima. Karena sekedar megang tidak apa? Batal, dan itu diikuti Muhammadiyah sebagian firqah dalam Islam. Makanya ora usah gedhe teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal. Karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya 7 itu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Sebenarnya hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Berarti 7. Nah wong Jawa ngitung mau 4. Kita cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu, ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bule dari bapak, bule dari ibu, ponakan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Karena aku ngomong nak jane cara Indonesia mau papal. Wong Arab darane pitu mergo bule iku bahasa Arabe nak kok bapak ammah, nak kok ibu khola. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ana banatul akhi, anake dulur lanang, ana banatul ukhti, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan. Berarti kan bule mbek ponaan ono wae cara Indonesia ki. Cara Arab ammah, khola, banatul akhi. Ya, mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane papat tenan. Mergo bule ponaan, iku entuk wong papat. Ya bule cek min jihadil ab, cek min jihadil om, ponaan cek min jihadil ah, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah khola. Ana ponaan kok dulur lanang, ponaan kok dulur wedok. Mulane diitung loro wa banatul akhi. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Nah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponaan bulik bude tidak batal. Nah istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudu. Paham gitu nggih? Itu cara berbeda. Jadi yang enggak membatalkan wudu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram dinikah. Nah berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuh Kanjeng Nabi fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi, ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi nak mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engkau bojo keduanya mati nah ya rabi meneh. Makanya enggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti
Sing jelas gak melok sing ning neraka kene. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil bun neraka, Rabi Mustafa bun neraka, Rabi Ki Fuad terakhir bun swarga melok Ki Fuad. Lah apa melok sing mlebu neraka? Wong wedok iki sapa opportune sapa? Takoki pangeran, ki bojone sapa? Sing nang swarga sinten Gusti? Lha kok Fuad nggih niku mawon. Dene wedok yo ana enake kok karek milih kok. Engko nek swargane beda kelas yo milih sing dhuwur. Ya dadi wong wedok yo ana enake. Nah, tapi kita sebagai wong alim iku nek ditakoki, Gus kalau saya haji gimana? Sebujum cekeli wae, pas tawaf itu intikal madhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus itu ya nama orang Indonesia orang. Makanya alhamdulillah kita ini ditunggoni wong alim-alim. Sampai intikal madhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, aula mastumun nisa itu kan khitab pada subjek itu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan aula mastumun nisa khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu pelaku. Ya, jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising, maka wudu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu. Maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini saya bilang kamu, "Hen pe aja ngambung cawe wedok ayu." Ketika ruhen ngambung sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung ruhen ku isin lho. Nah kan gak mungkin aku mending ngene. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, ruhen gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, nanti kan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun ruhen iso berdalih, salah mayu. Jajal kowe elek. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan, aula mastumun nisa, wahadal khitab muwajjahun lil lamis, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin, wong diambung ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira misalnya cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene misalnya gini. Ruhin wong hipersek, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, wahyu. Kira-kira dia dikrosot ora? Senajan objek. Lho angen-angen kowe ojo mikir ngono. Misale ya. Ruhin, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Krasa gerjel ta ora? Kayak objek lah. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i listiraqihima fil ladza. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju loh. Mencen uteke do mesum. Ya oke coba nang elek kan. Misale terus kowe diambung wong Pakistan wayu. Terus gak? Oh, eling selamat urip. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan Mbak Imam. Nah ngono wudumu ya batal pisan. Kira apa? Lah kok ya krasa kira-kira gitu, Pak. Madzhabi siapa? Madzhabi. Jadi tapi tadi ya saya ulang lagi khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama perempuan, maka rata-rata disuruh intikal tapi setelah itu kembali lagi ke madzhab Syafi'i. Jadi maturnya mbek pangeran Gusti intikal semen. Nah Imam Syafi'i jare mbek pamit, Mbah sepunten Mbah niki darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan madzhab napa? Jenengan. Karena memang enggak mungkin, enggak tersentuh. Wis sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai koyo kula, kadang-kadang wedok ku luwih nyaman awur kiai.
Lho kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa njuk gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya apa? Yuji nyali tenan, sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" Gus kula nak urusan ibadah seneng ambek kiai. Waduh. Wah mate wong tenan. Mane dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasa dadi kiai gedhe. Iku penggemare kadang wong ayu bareng, repot. Kiai cilik kan penggemare rapati ayu biasa. Cobane gede. Tapi nek level ya piye meneh level wis wayahe. Serepot. Pangeran kersane. Wis ben ngono. Kabeh kersane pangeran. Saya ulang lagi ya. Kena pengen dadi wali syarat nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusake dunya iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap bukan. Karena Allah yang Al-Hadi. Sing hebat berarti Allah bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nah jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do saleh. Wong ibadah tambah akeh kaji lo antri. Dal kaji 36 juta. Indonesia gua antri-antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Dal akeh wong udo. Ke Ka'bah lho watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho Bali ora akeh wong udo. Wong ngomoro Bali antri to ora? Ora setiap saat iso ning Bali kowe. Ape ora Ka'bah kotak. Antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dhuwur ndi? Keren kan orang Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, gak menarik. Wes ngono watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho aku ketemu awam wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan bocor kula haji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki, Fat. Ini kisah nyata. Ba Ka'bah, mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Ba Ka'bah to. Mulai cilik aku salat iku madhep kuwi lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo. Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami Mulan aku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Jadi, Ka'bah. Jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu kok baru ketemu ini. Jadi itu kuablu. Akhirnya sing bingung sebagai wong alim Ka'bah iku mulatoh bitib Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lagi bayar dam ora dul dong ini malah. Kowe sing kenaan kangen kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulan dadi kiai wabot. Nah, aku sih beberapa Gusti khusus niki, pokoknya bebas dong Gusti. Lah nak tak wajib nomor itu mesti kecewa kan? Mau kecewa yakin? Nyekel Ka'bah ora oleh iki ajaran apa malah repot kan? Semeneng ae. Pokoke ngene iki Fat, atok ngrayu pangeran, yakin timbang ngrayu manusa atok ngrayu pangeran. Kula donga ya Allah maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, atok ngrayu pangeran, timbang ngrayu manusa atok ngrayu pangeran. Ketoke aku ketemu pangeran luwih siap. Hak, iku matem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dam. Supaya yakin jenengan apian. Timbang dadani wong iki wangel. Lho kangen nyekel kok ora oleh, misale takoki ngono pusing kok. Kangen nyekel kok ora oleh. Tapi ini minyakan belah kurang roh, ora merabuk kandhani, malah panjang kan. Sadok meneng ae. Adok meneng ae ngerayu pangeran wis. Wah bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan mengaji kadang hiburan, kadang macam. Adok ngerayu pangeran. Gusti maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Ats-Tsauri ditanya, "Fa wa ma waditu anna walidayya hasabani." Saya tidak suka andekan orang tua saya nanti yang menghisap saya. Kenapa? Wong tuaku cek kadang ngamuk be aku. Tapi tak dihisap pangeran oke. Pangeran itu arham, lebih kasih sayang. Saya ini termasuk orang dekat Allah baru kayak Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab. Iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur.
Dan ngawurnya ini nak ikhlas, iku pangeran tertarik. Tapi ikhlas syaratnya. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene, iki kena mbok tiru kan. Tak ijazah iki wis. Khusus wong kriting. Kira kriting takok sing kriting. Pokoke ijazah ini legal untuk yang kriting, yang enggak kriting minta yang kriting. Aja langsung aku muter sing kriting. Ya Rasulullah, nanti yang ngisap saya itu siapa? Yang ngisap, yang menghisap amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku pakai. Saya kira baguslah Gusti gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikeimangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip. Padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Gusti Nabi kalau yang ngisap Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah itu loh gigi itu cara. Pokoknya caranya seneng pengiran sawur-sawuran tapi. Ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, ya Rasulullah apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa? Ya pernah kata Nabi. Tapi tidak usah kamu angen-angen itu. Terus kata wong desa tadi, lan na'dima min rabbin yadhak khairan. Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing ra iso sing ra di kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkaranya mau baguslah kalau ngisap Allah. Kenapa jadi kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngrasa wong desa ya mangan, jadi mripat loro, ya irung, ya pokoke dene gampang syukur. Wong aku ora iso ge mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho elemen iman kurang ajar. Imane wong kota kadang saya dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kok kowe ini syukur ngenteni kreditem lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik? Ya Rasulullah aku ora tau kowe di mripat ya dikai di mripat. Ora kepengin di tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing nggak meripat tangan orang jabatan gak cocok kok abe iman yang bedui ini tangan kan nggak kuat duwe meripat ya kadung di bayang lo jadi merenti kan repot bayang lo ngalim mungkin tambah repot meneh jadi apa ya makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa itu nah di sini ini kadang Nabi ngendikan aksaru ahlil jannah albulhu aki-aki penduduk swarga itu albulhu wong goblok itu gampang syukur. Dari bangun kalau cek yang ditan, aku kadang iri habis ongkop loh. Tahu bangun zaman masih kiai anyaran, itu rombongan wali, neng tanjakan bisa macet. Iku bangun karena orang pengalaman wedi, nak rime blong piye. Iku ngerti setuan lagi, pas macet di handrem itu tuan lagi, semua jajan teman jajan santai. Kita kok ibu belakang kok santai, ini nak gludung piye, pun dipikir super banget. Dari bangun. Kok enak dadi wong apa? Goblok. Kowe kadang ngiri kowe mau. Dekne ngrakuti Ka'bah, kangen Ka'bah. Wangen wae Ka'bah. Aku sing kepikiran. Iki kena minyak terhukumi piye? Kan enak sing dadi wong goblok. Ada ngiri ya. Tapi tetep aku mau dadi wong goblok tetep. Mau aku tetep mau dadi wong goblok mau. Cuma iki cerita irine lho napa? Urip kok penake ngono. Sesuk tak takok ya. Lah kowe mikir bambu swarga to. Kan dipikir jenengan Gus jenengan kiai ini. Mata nombong. Mungkin aku di umat kowe yo mikir. Jangan-jangan kowe swargamu ape anut aku. Mata nombong tenan. Dadi wong goblok ku penak uripe yo. Radio duit proposal loros, loros kode BPJS kan orang untuk sumbangan daftarkan diri sebagai orang miskin. Ben kono dipikir menteri keuangan, pokoknya melarat, melarat no dhewe kondo. Enak dadi wong goblok wong pinter. Coba wong goblok sak Indonesia ku dipikir pakar-pakar sing doktor. Saiki wong mikir mbak sing dipikir enak ndi? Ayo jawab. Wono ruwapet tenanan, ngentas kemis sing melarat sewantai ngopi rokokan. Santai. Aku kadang giri bego ya. Bapak itu anggar, bapak habis subuh kan ngajinya mak bocah-bocah. Ben laku ben bapak. Delok wong awam ning warung-warung semeneng. Wong kok enake ngono. Marung pantes, rokokan pantes, utang yo pantes. Ngene kiai utang ra pantes, rokokan ning warung. Ra pantes. Mulane berbahagialah para orang bodoh ya udah tuh. Seneng kalau kadang ya Allah. Lah iku nunjukno pangeran, rahmate jembar. Sing alim ya untuk nikmat alim, sing bodoh ya untuk nikmat. Bodoh sing ngenes sing bojone elek mau aku enggak. Bojone elek ora wong ayu jan ngenes nane. Cuma kayak joger ngenes di bojomu luwe ngenes di bojo kowe. Lah iku sesama ngenes ora usah saling kritik.
Nampa kodok kodar napa? Napa? Kodok kodar. Wae kula suwun pokoke urip ning donya sing seneng. Nek iso seneng beksa seneng. Mergo seneng sifate para wali ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzan. Para wali itu sifat dasarnya enggak pernah rasa takut, rasa susah. Mergo susah itu tetep nak mbok terus-terusno iku dadi ra rido mbek kodok. Kula nggih sebagai manusia kadang nggih susah. Kadang nyun sewu ya kadang pas ibu gerah saya sendiri kadang kurang sehat macam-macam. Tapi aku reling ibu gerah berarti gerah aku nambahi ilangi dosa. Nambahi aku hormat ngerumat. Ngerumat ya ibadah, sing loro ya ibadah. Wis angger ngono seneng wis. Kayak aku ngrumat kowe mangkel asline. Tak ulang mulai 2000 piro kok perkembangannya yang ngene-ngene wae wong kula. Kula mulang wae 2005. Coba perkembangannya piye? Saya iki lho seksine santri awal iki. Apa terus cobaan dadi kiai kan yo ora. Kowe ora perubahane Mustofa Bero kan. Tak takok-takokno iku ya tetep ae. Kowe terus dadi khotib gak? Gak ono ya, gak ono perkembangan. Cara nuruti sebagai guru mangkel. Maksudku aku sampean krungu kabar Mustofa dadi mubalek kondang, taruhin, tak dukun kondang kan ya ora krungu kabar. Ya ngene-ngene wae. Tapi menawa barokah didikan ikhlas sehingga ra pendek karir. Ya tapi jenenge kiai sati gede seneng ya. Ora cek urip seneng. Ngono ae ora usah ngenteni alim kemen kecewa. Boy latih seneng latih. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus ning kitab itu contohnya ngene. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pasiku kue becak, pasiku kue buruh ning wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu kaya. Barokahnya Allah bikin adat nak kita melarat ora ditilihi pas melarat wis ora ono sing roh. Lu malu lho melarat dadi delok-delokan. Ayo kowe dhisik sugih tumpakan Ferrari, geng Lamborghini atau geng Mercy, geng Alphard. Bareng ngono kowe melarat bure wong disentak-sentak mbek majikamu, ditilihi kancamu dhisik. Isen gak? Ayo milih ditilih atau orang? Milih orang kan? Artinya Allah bikin adat nak melarat ditinggal temannya itu bagus. Nek mati wae. Selama ini orang kan gerutu, wah aku melarat konco lali, apik lali ngono lho. Dong to. Artinya Allah kalau bikin adat nek mati wae. Wis lho kan. Wis lho melarat digedul-gedul aduh. Ya milih digedul-gedulan ora? Milih ndak kan? Lah milada terus Allah bikin adat lalah konco-konco kita zaman sugih lali. Bisa anggap itu barokah. Tapi uang kadang kan enggak terima. Padahal Allah bikin adat itu dikira-kira. Tetap apa yang jadi sunnatullah itu yang terbaik. Untuk budi wa taufiq wa mujawan wa minha an tatafakkaru fi ikhatatin apa ilmi. Allah ketika menciptakan langit bumi, ora perlu koordinasi mbek malaikat, terus koordinasi mbek para punggawa, para pengambil kebijakan. Kan itu ora perlu ngono. Allah saged menciptakan langit bumi dengan kekuatannya sendiri, wahdahu la syarikalah. Napa wahdahu la syarikalah. Mulane wong iku ya kenal malaikat iku wis nggo perintah Allah, tapi coba imani teman-teman. Piye-piye malaikat itu ora tau bantu pangeran, nggih. Jadi kenal malaikat apapun dasate malaikat tetap rasul, napa? Rasul iku utusan. Dadi ora usah dipikiran Allah gawe langit bumi iku nglibatkan sekian malaikat. Oh nak ora iso yo goblok kowe neraka ngono. Neraka. Jadi malaikat itu statusnya rasul. Rasul iku mursal sing diutus, sing ditugasno. Dadi Israil dhewe iku yo ora roh apa-apa. Kon mateni kowe terus mateni. Dadi ini ora mikir apa-apa. Tapi dia ndak hebat-hebat amat ketika ndak digerakkan Allah yo ora iso. Lan iman iku ana iman tasdik, ana iman prosedur. Cara kula takoki kepercayaanane malaikat ya percaya mergo Allah memberi kabar kita bahwa ada malaikat. Kowe percaya kekuatan malaikat ya percaya, tapi ya biasa wae. Kenapa kita butuh mengatakan biasa? Aja sampai di hati kita ada pikiran Allah gawe langit bumi ku kangelan, isane mergo dibantu malaikat. Itu kafir kene ngono kok. Yes. Sebenarnya ketemu Israel wis biasa wae. Kowe njabut aku wis diperintah Allah tak durung, kita butuh mbok takoki. Wis di bukti ini suratnya di betul tak kau yang paham. Tapi nak Israel benar. Kalau tidak melarat uti mati. Yes, melarat uti mati. Yo, aku nih dunia melarat. Ke wani mata ini aku bari kau langsung swargo.
Matilah nak ngono. Jare sira ya ora mesti mau melarat. Maksiat ning donya. Ribet no. Tapi jelas ngoten nggih, mulane iman iku napa banyak wong-wong hakikat sing nyebut malaikat iku kangelan. Ora kok krana apa-apa. Mergo kadang ana makom sing repot nyebut malaikat. Iku kuwatire ana iham, ana salah pikiran atau salah persepsi nak kekuatane Allah mergo dibantu napa malaikat. Mulane kulillah sumadzaruhum fi khawdihim yal'abun. Mulane wong-wong kasef, wong-wong hakikat nak wiridan muni Allah, Allah, Allah. Maksudnya Allah la syarikalah, tidak ada yang membantu, la mu'inalah tambah pembantu. Paham ya? Soal Allah menciptakan sunnahnya sendiri, sing jabut nyawa Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing diutus ngurusi wahyu Jibril, karena Allah menghendaki ada itu. Tapi tidak ada hubungannya dengan tolong menolong, karena Allah tidak butuh ditolong. Eling-eling, jadi kita salah paham. Jadi kita perlu terus Fatihah Mikael terus, wes tak Fatihah terus, ben Mikael simpati. Oh nak simpati ngekek rezeki. Mikael dhewe ku ya melarat ta, masamu Mikael iku sugih. Agak ditugasno pangeran yo ora iso, napa? Mikael dhewe ora dipo-opo, terus duwe tabungan di ATM yo ora duwe. Enak wae gak dikersane. Oh. Lagi Fatihah Allah ora butuh Fatihahmu. Ya wis anut ae pangeran jatahe piye wis. Wong jelas kowe ora mati nek rezekimu urung entek. Mulane akeh wong melarat iku suwi matine. Mergo njupuke sithik-sithik. Wong nek sugih cepet mati, mergo dijupuk akeh-akeh. Tapi wong sugih ora cepet mati, saking akeh donyane dijupuk akeh-akeh ijek uta. Wong melarat kok mati, mergo jatahe suwidik dijupuk ya wis. Entek ya. Nek ben awet urip, napa sedina mangan sak puluhan. Kuwi ku awet mesti. Mergo ning kono misale jatah 2 pintal mbok jupuk sak puluhan iku awet. Wis jatahe mok 2 pintal mangane tanduk wae. Ku tepentek kenapa? Tepentek. Wong iku mati sakwise jatah rezekine. Tek. Paham ya dadi. Dadi iku nek kowe ngerti jatah mok 2 pintal iki mangane mesti piro? Sak puluh sedina sak puluh. Iku awet iku. Tapi nek 2 piring. 2 piring tanduk bariku mindo, dalu ra iso turu mangan meneh. Cepet mati ngono. Cepet mati. Ya eling-eling ya. Mulane kula nu ambek hubungan kula ambek malaikat iki kadang eling kadang ora. Mergo eling ya penting. Piye-piye malaikat makhluk sing diciptakno Allah. Lali ku ya penting. Piye-piye kulillah sumadzaruhum fi khawdihim yal'abun. Dadi ben mulane nabi-nabi ngono. Nabi-nabi kadang ketok kangen mbek malaikat Jibril. Wong pancen malaikat Jibril kancane Kanjeng Nabi. Kadang-kadang Nabi ketok kangen. Sampai saking kangene Nabi nak Jibril rono kadang ditegur, ya Jibril, kenapa kamu tidak sering ziarah ke saya, tilik aku, wong aku banyak masalah. Tentu Nabi banyak masalah karena dihujat orang kafir, dibohongkan orang kafir, mau dibunuh orang kafir. Kenapa kamu tidak sering ke sini? Kamu itu teman saya sering dapat problem, kamu kok tidak sering ke sini? Masyhur terus Jibril ngendikan apa? Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Saya ini tidak bisa turun ke kamu kecuali atas tugas. Jadi ra iso malaikat kangen-kangenan sampai Kanjeng Nabi kurang apa nih Kanjeng Nabi. Wak peleke Jibril. Iku kangen malaikat Jibril ra iso terus di WA rene Jibril ora iso. Tetep ora iso, tetep wis ketep prosedur. Mulane wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Terus malaikat Jibril matur kanjeng Nabi, kowe tenang emat, senajan aku ora sering turun ning kowe bela kowe ketika dimusuhi wong kafir, wa ma kana rabbuka nasiya. Kira usah kuwatir pangeranmu ora bakal lali. Jadi kamane cara Jibril, cek aku medun cek gak medun tetep kowe dalam riayatillah, dalam tanggungane Allah. Iki napa wasfir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Ya dadi koyo kowe niki wis tenang ae, cek Mikael gak kenal kowe, tetep Allah ijek eling nak gawe kowe. Lah berhubung Allah eling nak gawe kowe ya eling nak kowe butuh mangan, butuh rabi, terus butuh ngayal, butuh nglamun, dituruti kabeh. Ya sedurunge nyata dituruti. Apa? Wis yakin nek apa eling Gusti jenengan penting damel kula. Ijek eling. Ya eling jute kere ya mangan ora eling piye jute. Jute kere ya bagi. Guya-guyu dhewe pinggir kali, Pak. Jute kere ya apa?
piye wae eling-eling. Dadi mulane ngaji ku angel-angel gampang. Kowe lali malaikat itu ya salah. Piye malaikat diciptakno Allah. Tapi terlalu eling kekuatane malaikat itu ya salah. Engko suwe-suwe setan merasuki kowe terus ngekeki faham na Allah iku dalam menciptakan langit bumi butuh malaikat. Kafir kena. Ya mulane yes kulillah summa dzarhum fi khawdim alabun. Ane wiridane wong tarekah Allah. Zaman dhisik ku diomongno mbek paham. Nah saiki alhamdulillah ra paham. Allah ngerti-ngerti turu. Amit-amit tenan iki. Allah takut. Maksudnya piye? Pokoke jare guruku ngene. Takoke ngene, pokoke mbahmu ilmu kok pokok-pokok ora iso. Ilmu iku ana tadabbure, ana ta'ammule. Mergo muni Allah iku ben ora ana kekuatan kecuali kekuatane Allah Subhanahu wa taala. Jenenge la haula wala quwata illa billah. Mulane nabi-nabi ku tadi kadang-kadang ketok butuh malaikat. Guling-gilingan nak malaikat iku wujude dikersakno Allah. Tapi nak pas usul utawa pas kasyaf ora gelem njuk tulung malaikat. Masyhur ceritane Nabi Ibrahim. Ketika wis sampe diobong Namrud, geni wis mulat-mulat. Terus wis karuan diobong ning tengah geni, Jibril teko. Apa kamu butuh bantuan saya? Saya ini malaikat yang ditugaskan bantu kamu. Masyhur jawab Nabi Ibrahim, "Amma ilaika fala." Kalau ke kamu saya tidak butuh. Ya maksudnya ora mbek aku, tak sampekno pangeran. Kowe ngomong apa ya? Jibril. Piye mbok sampekno pangeran? Pangeran ra usah kowe wis pirsa keadaan kowe malah aneh-aneh. Dadi zamane malaikat Jibril kon ngaji meneh ribet Musa Nabi Ibrahim masih ngono. Piye kabeh kodho pangeran? Maksudnya pangeran roe nang ngenteni mbok kandhani. Oh ngenyek wong. Yo pangeran wis pirsa tanpa mbok kandhani. Iku jenenge maqamul khullah. Nah pas iku Ibrahim dengan kekuatan Khalilur Rahman apa? Dia lebih dekat Allah ketimbang Jibril saat itu. Tapi ya kadang-kadang ya butuh Jibril. Piye-piye wujude Jibril Mikail itu wujud sing dikersakno Allah. Supaya muni ora usah Jibril, ora usah Mikail, aku langsung Allah. Kowe ku sapa cuculung sang langsung cara jelas. Tapi kowe muni Jibril engko resikone tadi. Allah iku iso nyampekno wahyu nak ditulung Jibril, nak ora iso kafir. Mulane kulillah Sumadharhum fi khawdihim yal'abun. Terus dadi wiridan ya wong tarekah. Macam wong tarekah wis do bener. Dene do jarem ngaji sithik ngono bener. Mari wis gak gelem ngaji yo. Ajane ora gelem ngaji wis tarekah, atine apik terus ngaji. Oh langsung wali, yakin to. Mari kono Allah tok ora gelem ngaji, sing kowe ngaji tok ora eling pangeran. Yesus. Dadi kono ora dadi wali mergo goblok, sing kowe ora dadi wali mergo wangkot, mergo ora tau. Oh wis akhire bulet. Apa? Bulat dengan itu rame-rame dunya. Tapi kira usah nyesal ngene iki yo kersane Allah. Wujud tem sing ngene iki yo kersane Allah. Yo wis ditulis nang Lauh Mahfuz, karir wis tok kene iki tok yo kudu rido apa? Gak rido malah neraka, apa? Nah, kena apa Kang bodoh kok gak nyesal lho wajib rido mek kodok-kodok. Makome rido mek kodok. Podok bodoh ya tenang, ra di prestasi ya tenang. Kok tenang Kang modal gak di karir, rido mbek kodok kodok. Makome wis dhuwur, napa? Rido mbek kodok kodok. Wa qudratun iradatun wa ghayarat. Lan Allah di sifat kudrah. Iradatun tur di sifat iradah. Wa ghayarat lan bedani apa sifat iradah amron ing perintah. Wa ilman lan bedani sifat ilmu. Maksudnya Allah ngersakno Abu Jahal iku kafir. Ya Allah ngersakno Abu Jahal kafir, tapi Allah merintahno Abu Jahal mukmin. Iku jenenge apa? Sifat iradah iku beda mek sifat amar. Mergo Allah selalu memerintahkan kebaikan. Tapi apa artinya perintah itu di depan kersane Allah sing ngersakno wong iku gak pernah baik. Ya sampean delok teng sarah qauluhu amron nggih. Sampean delok teng sarah amron min awamirihi ta'ala faqat amara Allah mongko teman-teman merintah sapa Allah taala Abu Jahlin bil iman. Allah merintahno Abu Jahal kon apa iman, tapi wa arada subhanahu wa ta'ala kufrahu napa kufrahu. Dadi kamane irada ya ben irada, amar ya ben amar. Nah makanya Mu'tazilah berpendapat elek iku karepe setan, karena Mu'tazilah enggak bisa menerima konsep mosok Allah merintahno kemudian berkehendak yang lain. Nah, cara ahli sunnah ya semungkin wae. Kayak ngene lho kamane. Kowe di santri nakal, raine serai nakal gak sregep. Terus kowe men ngongkon sregep. Kowe ayo roh nak kongkonanem iku ora berarti di depan wong sing ora bakal sregep.
Paham ya? Kayak aku ngomong kowe Kang sing alim alamah, ora rai-rai gak meyakinkan ini kan ya ora iso. Tapi mosok sak kiai muni ngene, Kang sing bodho Kang kan ya ora mungkin. Ya akhirnya ngongkon Kang sing pinter. Nah jantan ya rada-rada ngerti nek ora bakal terjadi. Jadi kamane Allah merintah itu mergo barang apik tentu itu diperintahno. Tapi tetap kejadiane sesuai kersane Allah. Jadi wa ghayarat amran wa ilman. Ilman karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Ya Allah ngutus Abu Jahal iman. Tapi Allah pirsa nek Abu Jahal berakhir kafir. Lha iku jenenge apa? Iroda iku ghayarat amron wa ilman war ridho. Karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Allah ya ridho nek Abu Jahal iman, tapi kejadiane kafir. Kama kujen perkara sahabat kang tetep apa. Wa ilmuhu ta ilmune wa ta'ala wa yuqalu lan ora kana den ucapno apa ngene muktasabun ta ilmune wa ta'ala iku digolek-goleki. Nah kowe kudu yakin nek ilmune Allah taala iku ora muktasab. Jadi Allah taala iku ora iso misale Allah taala terus kaya analis, kaya pengamat apa wait and see. Wah didelok sik. Jadi misale Allah taala ndelok piye perkembangane santri. Sik le aku tak ndelok perkembangane ora ono ngono Allah gak perlu melihat Jadi misalnya Allah mbok lapori Gusti zaman akhir kok kata corona. Sik to tak golek datane sik ora iso. Berarti Allah nyari-nyari data. Allah wis pirsa tanpa mencari-cari. Tahun sakmene terjadi corona terus wong keweden. Sing melarat-melarat ra wedi, luwih wedi ra mangan. Wis ono wis pirsa kabeh. Paham ya? Sing wedi pejabat kadang wedine mergo tugas iku pirsa kabeh. Ya iku ora usah ngenteni nyari-nyari. Dadi ra iso Allah mbok lapuri terus sik tak pertimbangno sik ora ono ilmune Allah taala iku la yuqalu muktasab, tidak bisa dikatakan mencari-cari atau dicari-cari. Wis otomatis pirsa. Dadi Allah ora perlu rapat, gak perlu apa wis pokoke kabeh sing terjadi sesuai ilmune Allah taala. Penyelesaiannya ya padha. Ketika Allah ngendasi selesai ya selesai, tapi dari awal wis pirsa. Umur kamu sekian, jatah rezekimu sekian. Ora kok Allah nyari-nyari. Apike wong ngene tak kei dhuwit ta ora? Wis tak pikir sik ya ora ono ngono wis pokoke otomatis kabeh. Minal azal ila qidha idunya wal akhirah. Entek wis kabeh ku wis sesuai skenario ne Allah Subhanahu wa taala. Mulane ora usah nyesal, elek ora usah nyesal, goblok ora usah nyesal, sok ben ndek bojo cerewet ya ora usah kabeh nikmati kabeh kersane Allah. Paham ya? Semalane sampean bojomu cerewet terus ya Allah dik kowe wong hebat. Cerewet kok ora darah tinggi. Suatu saat kok bojomu mati mergo darah tinggi. Panjane kudune tok kene tok. Wis pokoke terus. Wis pokoke wa ilmuhu wa la yuqalu muktasab. Fatba mongko anu to sira. Fatba mongko anu to sira sabilal haqi ing dalan kebenaran. Watroh lan bunga ngosira, watroh lan bunga buang ngosira arriyaba ing pira-pira keraguan. Terus kowe kudu yakin nak kabeh sing terjadi pada kita iku kabeh kersane Allah. Soal kowe kadang ngeluh nasibmu wis imbo-imbo ae. Imbo-imbo ngeluh sawangane. Kan ya lucu, misalnya kira tau ngeluh, ya lucu kan. Duit ra duwe melarat terus gak tau ngeluh sawangane kan koyo malaikat, no. Wis pantes-pantese ngeluh. Tapi ngeluh iku mung nggo lucu-lucunan ae, pantes-pantese manusa ya ngeluh. Tapi ora usah mbok jero-jero. Soale kulillah sumadzarum fi khawdihim yalaqun. Kayak sampean ngene aku lah, aku dadi kiai ora tau ngeluh. Terus santri pinter goblok setengah goblok wis piye kabeh kersa. Tapi apa itu? Pangeran nek sing ngersakno ki sapa? Kanjeng Nabi kurang tope. Ku ya ana umate sing munafik. Nabi tenang ae. Manjane kowe kabeh kersane Allah. Terus Nabi protes, Gusti kula niku nabi paling top, kok gak ada umat munafik isini-sini kula ya ora ono ngono. Ya santai wae Nabi apa? Santai ngono munafik ya kersane pangeran. Apa meneh kira munafik muk goblok tok enteng apa? Enteng ora saya tenang ae oh. Tenang aman apa? Aman santai. Hayatuhu kadal kalamu sam'u tsummal basar bi idzi atana sam'u. Lan iki hayatuhu terautai Allah itu di sifat hayat urip. Sifat hayat itu otomatis artinya kalau Allah punya sifat kudrah, punya sifat iroda. Sifat kudrah iroda tentu tidak bisa menempel ke zat yang tidak hayat. Karena ciri utama kudrah berarti mesti identik dengan hayat. Masa kowe iso muni mayit iki kuwasa mangan ya lucu dong jeneng mayit kok kuwasa mangan kan paradok. Sing jenenge kuwasa mesti nempel ning hayat. Mulane ana ulama sing ora nyifati Allah hayat, perkara apa wis otomatis. Angger kudra iroda ya mesti hayat.
Tapi ya hayat itu ya penting ya kudu mbok omongno nek Allah di sifat hayat. Meskipun iku sifat sing identik napa? Mesti ya otomatis kan wong iku mangan, berarti wong iku hayat kan. Wong iku melayu, berarti wong iku hayat. Nah ning Allah nggih ngoten, Allah kudra, berarti hayat. Allah irada, berarti hayat. Allah kalam, berarti hayat. Kada al-kalamu, temkene al-kalamu itu sifat kalam, as-sam'u sifat mendengar, sumal basar mengkono sifat ningali. Bidi kelan mengkene ata teka nak ing kita apa as-sam'u apa dalil sam'iyah, dalil sangka Allah taala. Bidi kelan mengkene ata teka nak ing kita apa as-sam'u dalil sing kita dengar sangka Quran lan hadis. Nah niku kula terangno. Iki rungokno tenan. Iki bedane wong alim mbek ora. Wong alim iku rada ribet. Mulane kula mbek wong ora alim kagum. Wong alim ribet kadang. Kita terangno ya khase wong alim. Kowe ora paham lah pokoke rungokno. Aku yakin kowe ora paham, tapi rungokno. Engko sesuk paham, napa? Ada hal-hal sing cara wong alim mestine iku gak setuju. Tapi iku pangeran ngersakno ngono ya akhirnya setuju. Yaiku sifat kalam, rungokno ya kalam sama basor ilmu. Ya, tak baleni ya kalam sama basor ilmu, papat ya. Rungokno ya, pokoke utawa bola-balik ya sama basor kalam ilmu. Cara wong alim. Ya engko kowe bayangno dhewe dadi wong alim, bayangno. Ya bayangno dadi wong alim cerdas, paham terus ramen urusan utang, dhuwit, nasib terus. Kayak kula mboten ate mikir nasib kula piye sok ben jatuh to ora. Kula jatuh ya seneng, mulya ya seneng, ora mulya ora jatuh ya seneng, pokoke kula sanad kersane Allah. Nah kowe kan gak wis melarat cek brontak ya pengiran. Gusti, jenengan kok gawe kula ngeten maksude piye? Ya maksude ra piye-piye ben gawe wae napa. Wong melarat tuh luwih akeh brontak ya to. Mane kadal fakru ayakuna wa kufron, mulane nyerempet kekafiran. Tapi ora brontak ya ora iso. Lek ora brontak melarat mulai bae bapake sampai dekne. Iku yo mangkel tenan dene cara ora brontak piye. Ya rungono ya sama basor kalam. Awas kena ora paham kafir. Tapi iki khase wong alim. Kowe ora paham ora apa-apa. Nah, misale rungokno tenan. Aku ngomong ini misale, nggih bayangno teng kula piyambak, ora usah bayangno teng Allah riyen teng kula. Qultu inna zaidan alimun. Inna zaidan kok iman. Misalnya saya mengatakan kana zaidun qaiman. Ya saya mengatakan kana zaidun qaiman. Zaid sekarang berdiri. Sampai saya mengatakan itu karena apa? Karena saya tahu la natakallamu bidzalik illa waqad alimtu anna zaidan qaiman. Saya tidak ngomong itu kecuali kalau Zaid itu memang berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu satu. Yatakallamu bihadza mergo ya'lamu bihadza. Atau ya'lamu hadza fayatakallamu bihadza. Wa huwa hadza kemana ya paham ya. Berarti kalau ono kalam, ono ilmu. Nah, saiki padha. Ketika dikabari akhbaroni Zaidun wa sami'tu min Zaidin anna amron qaimun. Saya dengar dari Zaid bahwa Amar itu berdiri. Berarti akibat dari mendengar adalah tahu. Misalnya aku dikabari, Gus santri jenengan niku wis melarat tukang lamun. Ya yes, bener. Berarti dari dikabari menjadi tahu. Itu sama. Basor ya sama. Absortu wa alimtu annaka qaimun. Berarti basor yujibul ilma napa? Nah. Maka cara Imam Asy'ari, Imam Maturidi, al kalam yatakallamu bihadza berarti ya'lamu hadza. Ya'lamu hadza berarti yatakallamu bihadza. Berarti sama, apa kalam ambek ilmu sama. Yasma'u hadza berarti fa'alamu hadza. Paham ya? Dengar maka menjadi tahu. Melihat maka menjadi tahu. Maka ta'alluqe sifat kalam sama basor ilmu itu sama. Ta'alluqe adalah ma'rifatul ma'lum ala ma huwa alaih, menjadi tahu. Paham ya? Dadi lah nak ngono, gunane apa kok ana sifat papat? Wong muta'alake sitok, yaiku berkesimpulan menjadi tahu. Paham ya? Terus dari Imam Asy'ari bizi atanasam. Wis ora usah mikir ngono, pokoke pangeran iki istilahno date samiun, basirun, mutakallimun. Wis ngono ora usah mbok takok. Gunane apa sifat sami? Wong akhire ya ya'lam. Gunane apa sifat basir? Wong kesimpulane ya ya'lam. Iku cara pikirane wong pinter. Lah alhamdulillah akeh wong bodho ya ora mikir ngono. Lah iku pintere wae. Aku lare gumen. Kadang wong bodho iku luwih pinter. Wong bodho kan enak. Sami basir Allah dat sing rungu lan sing mirsani kan gak mikir.
Padahal asline iku nak mbok pikir, lha apa Gusti ada Samiun Basirun? Kok gak digenti alimun yang maknane padha. Bagaimana nak mending ini malah kafir. Allah itu mendengar di konteks-konteks yang perlu didengar. Basirun yang bisa dilihat loh. Ya malah keliru tuh. Berarti ketika masmuat Allah ra basor. Ketika mubasarat Allah gak sami, malah goblok meneh kowe. Paham ya? Yes pokoknya malah nak wong alim nak maknani malah ra jelas. Kowe nak di kiai alim alama usul ning pangeran sih maknani inna wa ta'ala samiun sing pirsa basirun sing pirsa. Mesti murid juga goblok. Piye kiai iku? Sami iku mendengar, Mbah. Sami kok berso, sami iku mendengar. Tapi jare sing alim lah ya cung-cung nek mendengar terus dadi apa? Berso. Lah apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Misalnya kita takoki ngono. Kuwi lho, kuwi tak takoki, apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Mboten kan? Lah tapi wong nak goblok ora tau mikir ngono. Mulane kula nu syukur di murid goblok seneng. Iku penting. Dadi ora ana wong bener tauhid kaya wong goblok. Wis ngandel. Lho kula ora ngene nate berduaan mbek Mbah Mun teng MGS diterangno ngene. Aku Mbah Mun dhewe aku seneng gak murid goblok. Tapi nak muridku goblok kabeh yo iso dadi kiai. Ya tau diterangno wong loro nek iku kudu guyu kadang. Mergo murid goblok iku guling-gilingan nak donya kok gak ruwet ngono. Gak usah mikir ngono. Allah iku ya Samium Basir. Samiun dat sing midanget. Oh dadi Allah dengar apa saja. Basirun sing mirsani pirsa apa saja. Iku nak wong goblok mesti ra iskal. Ya nyaman saja. Nak wong pinter kan iskal. Dengar apa saja. Dengar menjadi tahu. Melihat menjadi tahu. Ini satu sifat muta'alaknya sama. Mulane kabeh iku balike ning ilmu. Napa? Ilmu. Tapi lah ilmune Allah iku ora butuh menunggu mendengar, menunggu melihat. Tapi faktane Allah ya mendengar, ya melihat. Beda loh. Menunggu sama ya. Makanya kena maknane ngene inna wa samiun dat sing mendengar. Tapi ilmune Allah Ta'ala ora disebabkan mendengar. Tapi Allah selalu mendengar. Beda kan? Udah diwali kan, sedang ngono dadi wali. Wali jalur ilmu, napa wali jalur ilmu. Wali ku macam-macam. Jalur ridho mbek kodok kodar ya wali. Kayak kowe goblok ridho banget mbek pangeran niku ya wali. Kayak fakir diuji fakir, bojo judes kok ridho ya dadi wali. Cuma kok mati stroke ngono, tapi ya iya wali. Ya tapi ya wali, ya. Ana wali jalur sugih lho, mau iki wali. Paham ya? Tapi ana wali jalur ilmu paling ruwet, napa? Paling ruwet. Mergo kudu cerdas, kudu ruwet-ruwet. Peminatnya ada banyak, ruwet. Ya napa? Ruwet. Malane cara Imam Maturidi sifat Allah Taala iku mung 13. Jadi ahli sunnah kita iku kan ahli sunnah ala Asy'ariyah. Malane ahli as-sunni al-Asy'ari. Sebenarnya kita ahli sunnah yang beraliran Asy'ariyah atau Asy'ari. Kalau Imam Maturidi ngitung sifat Allah Taala mung 13. Mergo dekne iku mbuak sifat maknawiyah, napa? Ambek sifat wujud, ambek sama basar kalam didadekno sitok ilmu. Masyhur Imam Maturidi ya, sama basar kalam sitok dadi ilmu. Mergo wau. Ya saya ulang lagi, saya mengatakan Zaidun qaimun, berarti alim tu anna Zaidan qaimun, berarti atakallamu bihadza li anni a'rafu hadza. Paham ya? Utawa nasma anna Zaidan alimun. Artinya a'lamu anna Zaidan alimun. Bitorikis sama, apa bitorikis sama karena mendengar. Atau alim tu anna Zaidan alimun. Artinya ya alim tu anna Zaidan alimun bitorikil ilm. Jadi fal basar ya yu'addil ilma wasam'u ya yu'addil ilma wal kalam ya yu'addil ilma. Nah menurut ta'aluke kabeh iku ilmu. Ya mulane iku dadi barokah Ahmad bin Hanbal. Mulane kula niku sering matehai Ahmad bin Hanbal. Imam Hanbal iku wong sing ra iso debat. Yo ora tau ngaji mantek. Tapi pas debat ambek Khalifah Ma'mun niku dekne pinter. Yo pintere pas iku tok, bariku wis ra pinter meneh ning bab ilmu mantek. Mergo dekne ngaramno mantek. Jadi wong keramat tuh Ahmad bin Hanbal. Dekne ngaramno mantek, ngaramno debat. Iki pas debat iku pinter. Bariku wis ra pinter meneh. Ndekne iku percaya ilmu mantek ku filsafat haram. Masyhur. Cara pikirane Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun itu zaman dinasti Abbasiyah era sinten? Ahmad bin Hanbal. Iku kan masyhur ana gerakan wong kok yakin nek Quran iku makhluk napa? Ana gerakan wong kon yakin nek Quran iku
Alasannya Khalifah Ma'mun masuk akal Quran dhewe cerita Abu Lahab. Abu Lahab itu kan perkara sing anyar. Napa? Lah nek Quran turun zaman azali, terus ngomentari Abu Lahab ku piye? Wong Abu Lahab ngono kok dikomentari. Jadi cara pikirane Khalifah Ma'mun, Allah ngendikan Abu Lahab ya saat itu. Paham ya? Jadi kamane ana peristiwa Abu Lahab kafir terus Allah ngomentari kekafirane Abu Lahab. Berarti fal Quran hadis. Dong tuh sampean. Ya rada masuk akal. Napa? Masuk akal. Mergo fenomena Abu Lahab modern berarti Allah ngendikan itu ya saat itu. Paham ya? Engko ana peristiwa Nabi ape dipateni wong kafir, kan peristiwa yang ada tanggalnya, ada tarikhnya. Berarti terus Allah ngendikan, cara saiki komentar. Berarti ya saat itu. Berarti hadis. Semua karena pikiran ini masuk akal terus wong Irak secara masif dadi Mu'tazilah kabeh ning era Khalifah Ma'mun. Terus kabeh darani Quran iki napa? Hadis. Ahmad bin Hanbal gak terima. Akhirnya semua ulama sing alim-alim darani Quran qadim dipenjara, dipateni. Imam Syafi'i selamat mergo ngakali napa masyhur. Takoki mata qulu fil Quran wa Taurat wa Zabur wal Furqan kullu hadhihi hawadis. Wes dibebasno dene. Bareng bebasno mirip pindah Mesir. Setakoki mosok jenengan darani kitab Quran Quran Zabur hadis gak drisiku sing hadis. Enggak tak ana makmun penting aku mirip. Lane wong Syafi'i do ahli politik mergo dhisik Imam Syafi'i ku ya wis ngono dene sanate ngono. Tapi aja barani ngakali ku kowe nak ngakali. Soale bebas ya pindah Mesir. Aman napa? Aman Hamal gak? Ini atok mati. Masyhur debat. Nah debatnya Ahmad Hanbal persis kau ilmu sing tak utarakno mau. Kowe nak paham mesti paham. Terus Imam Ahmad bin Hanbal ditakoki Ma'mun. Allah Ta'ala yaqulu fi Abilah bin wa yaqulu fil hadisat. Nganti diomongno iku mergo barang hadis. Lah ana Abu Lahab iku kafire barang hadis berarti komentarnya Allah tentang Abu Lahab yo hadis. Ya saat itu Allah ngendikan tentang mosok barang ora ngono wis dingendikano. Terus jawab Imam Ahmad itu lucu. Taqulu annallaha ta'ala kana walam yakun lahu ilmun. Berarti kayak berpendapat ketika Allah wujud itu gak ada pengetahuan tentang apa yang akan datang. Ya ora ya wis pirsa. Lah iya wis pirsa terus dingendikano. Dadi ra penting barang iki terjadi ta ora wis pirsa terus dingendikano. Kaya aku saiki. Saiki srengenge kan rong surup saiki lho. Terus aku ngomong, "Gharabati Samsu, kok srengenge ku surup." Dhisik diomonganku mbek surupe srengenge. Lah iya, saiki aku ngomong, kok srengenge surup dhisik di surupe srengenge mbek omonganku saiki. Dhisik omongan. Lah iki Allah ya takallamu bi kufri Abilah bin yataqaddamu ala kufri. Kan enggak ada masalah. Kama annaka ya Amirul Mukminin taqulu hudan tatlu'us syamsu. Waqad qul ta'ala walam tatlu'is syamsu. Fa hudan tatlu'us syamsu. Kaya kowe Amirul Mukminin ngerti nak sesuk iku srengenge terbit. Zaman saiki urung terbit. Masalah gak? Ya ora masalah, ya ngomong saiki kejadiane sesuk. Pangeran ngendikane Abu Lahab kafir wis dhisik. Kejadiane ngenteni Abu Lahab kafir. Ngendikane wis dhisik. Makmun ra iso ngomong. Wong kaget kabeh lho sampe ngaramno mantek kok iso mantek. Bariku ra iso neh. Maksud ra iso neh mergo ngaramno. Lan nek ra iso mantek alhamdulillah. Mergo iku ilmu sing haram. Senajan to kira iso mergo goblok alhamdulillah. Jadi mulane wong sing syukur ya kowe ra iso mantek alhamdulillah ana sing ngaramno mantek. Paham wong tasawuf ngaramno dako ikut fikih detail-detaile fikih alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok. Sampeyan ngaji kitab tasawuf wa alaika bistina bidako ikil fikih kowe kudu menjauhi detail-detaile fikih fa inna dzalika yuksil qalba ngono iku mariyati atos. Alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok. Itu sing syukur ya, boy sing syukur. Mergo sebagian ilmu pancen diharamno ulama, kaya mantek ya diharamno ulama. Alhamdulillah rung diharamno wis ra iso. Wis apa? Gak iso. Rata-rata wali ku ngaramno belajar detail-detaile fikih. Alhamdulillah rung diharamno wis ora iso. Ya dadi kita iku keren apa? Keren. Ya dadi tak warai ya. Allah nganti yatakallamu bi kufri Abi Jahlin mergo Allah ya'lamu kufra Abi Jahlin. Paham ya? Kaya aku saiki muni ngene, nanti taghrubus syamsu. Berarti alim tu annasyamsa nanti taghrub bakal surup. Lah atakallamu bihadza mergo alim tu
hadza. Berarti ta'alluq ilmu kalam iku ambek ilmu. Paham ya? Basar ya yu'addil ilma, sama ya yu'addil ilma. Fahadi sifatul arba iku kabeh bali ken muta'allaq sitok ngene iku ilmu. Paham ya? Mulane Allah sering ngendikan wa wa bima ta'maluna alim. Alim iso digenti basir, basir digenti sami, tapi maknane padha ilmu. Mulane kaya oleh maknani inna wa satuna ta'ala sami undat sing pirsa, basirun ya pirsa. Tapi resikone muridmu, wah goblok tenan iki. Gak tau maca kamus iku. Sama kok pirsa, basir kok. Wis ra tau maca kamus. Nah, kowe ra trimo, kowe luwih goblok to. Iku menyangkut ta'alluq. Apa? Yesus kok wis nang guru mbek murid padha-padha. Ya dadi kayak kudu roh ya. Dadi senajan to mantek ku haram, wong kudu roh mantek. Iku mau ben roh sifate Allah taala iku mau ya. Mulane cara Imam Maturidi sifate Allah iku mung 13 mergo mbuwak sifat maknawiyah. Maksudnya ya otomatis ta kudro sak paket mbek qadir. Dadi ora perlu ana kudro, ora perlu ana qadir. Alim ambek ilmu kan ngono kan sak paket kan? Napa? Nah, itu kan Imam Asy'ari ku ya aneh Imam Asy'ari. Kudroh dihitung sifat, qadir dihitung sifat, sami dihitung sifat, sama dihitung sifat. Lha iku ya ana aneh Imam Asy'ari. Tapi ulama terus dinut wong akeh. Imam Maturidi ora cocok. Wong wujud kidam baqo mukhalafatul hawadisi kami kudroh iroda sama basor terus aliman qadiron muridan. Kan yo lucu cara pikiran kan. Lah ya mbah angger alim ya lahu ilmu, angger qadir ya lahu ngono kok dibakas le Mbah. Cara Asy'ari ketemu Maturidi. Tapi cara Imam Asy'ari yo mending ngene. Lah yo mbak arani qadir, tak arani lahu kudra kok ora oleh. Kok yo goblok pisan. Dadi kira-kira tak debat. Dadi cara dua beliau ketemu ke dadi Zuri bingung. Cara Imam Maturidi lah yo le Mbah. Wong qadir kok butuh lahu kudra agar qadir Mbah iku mesti lahu kudra. Ngono kok mbok omongno ku piye le Mbah. Lah jare Imam Asy'ari, lha wong karuan qadir tak arane lahu kudra kok ora oleh. Ku yo malah goblok pisan. Iki milih ndi ya? Asy'ari apa Maturidi? Lah kowe ora roh, delalah yo mirip Asy'ari. Yo mirip Maturidi. Bener di. Lah misalnya aku mending ngene. Huwa ghaniyun, orang itu kaya. Terus ana sing mbok tambahi berarti lahu malun kasir. Mesti donyane akeh. Lah ya le Mbah wis tok mongno sugih mesti donyane akeh. Jare sisi tok, lah iya wong sugih tak arani donyane akeh kok kowe ora setuju. Bocah kok ora karo-karuan. Ki milih ndi? Ayo milih ndi? Asy'ari apa Maturidi? Maturidi Asy'ari. Apa padha wae? Ayo Asy'ari selama ini ki Asy'ari apa Maturidi? Ya ora ro. Pokoke nggo pujian ning musala melok ngono. Repot. Mane pasanan ben kesane kok wong alim no. Oh ben keren no. Ya dadi wong kudu ngerti. Mulane Imam Ahmad bin Hanbal akhire diakoni. Pas iku pinter mantek. Bariku yo ngaramno. Lah anak masalah Quran ngendikan Abu Lahab terus mbok arani Quran hadis. Iku ora ngono. Allah mulai kan pikirannya makmun kan gini peristiwa Abu Lahab itu peristiwa baru mesti ngomentari ini Allah yang ngenteni hal itu terjadi masa Allah komentar zaman azali yang peristiwa itu belum terjadi mau sapa makmun kepengen wong darani Quran iku hadis mergo ngomentari barang kekinian padahal lam yazalil ulama qatibatan darani Quran iku qadim problemnya qadim tadi Quran ngomentari barang hadis. Akhirnya Imam Ahmad darani berarti nak ngono kana wa wala ilma. Berarti ketika Allah ada tanpa ilmu akan sesuatu yang akan terjadi. Jare makmun yo ora Allah yo pirsa apa yang akan terjadi. Lah iya wis pirsa terus ngendikan. Nah wis pirsa terus ngendikan mereka ya takallamu bihada mergo ya'lamu hada ya'lamu hada fayatakallamu bihada. Langsung fasakatal makmun wa buital menengcep makmun. Itu debat di depan umum makmun dan pede. Satu-satunya khalifah Abu Abbas yang pede alim dan makmun. Debat minta ditonton orang banyak. Wis keren. Dia gak nyongko, wah Muhammad itu lugu kan wong itu tukang riwayat hadis lugu. Mangan semongko ya ora wani. Napa haram semongko iku ya ora haram, tapi aku ora roh carane Nabi dahar. Lam tablughni riwayatun kaifa akalan Nabi al-bitti. Aku iku ora entuk riwayat Nabi carane mangan semongko. Apa carane rokokan. Malah ra gelem.
Cara Imam Ahmad urip moh dekne ning warung ning Diafah, aku ora roh carane Nabi mlebu Diafah. Pokoke angger halal lah kok ora roh carane iku gak kersa. Mene carane bolot malah ora tahu. Semongko lak karon halal. Napa niku haram? Yo ora haram, tapi aku ora roh carane Nabi dar semongko. Lan aku mau mangan semongko. Pemene carane nyuwati tangan loro. Ora. Lah wong lugune ngono, malane makmun pede mesti kalah nak debat. Wong lugu mesti goblok. Rata-rata wong lugu goblok. Alhamdulillah kaya wong-wong saiki sesuai teorine makmun. Angger lugu ya goblok tenan. Wis bener sesuai apa? Teori. Di luar dugaan amal pas debat iku pinter. Kaifa taqulu fil Qur'an huwa qadimun azaliyun. Wa kaifa yaqulul Qur'an fi Abillah bin Waqad kan Abdullah bin hadisan. Membicarakan barang hadis berarti hadis. Masyhur Imam Ahmad ngendikan kana wa wala ilma berarti Allah ketika ada tidak punya pengetahuan dengan apa yang akan terjadi. Padahal kue makmun sesuk srengenge terbit roh padahal sekarang urung terbit. Lah iya yen aku rong sesuk mesti terbit. Lah iya berarti kowe iso ngomong srengenge terbit ora usah ngenteni terjadi. Padha Allah ya takallamu fi kufri Abi Jalin ya ora ngenteni kufri Abu Jahal. Meneng makmun. Wong kaget murid apa tak lho ngarepno mantek. Wong keramat ya napa? Ngene kira keramat niru sinten? Ahmad bin Hanbal. Wong keramat tenan. Wong kondang tenan. Masyhur akhire Imam Syafi'i ya pinter, makmun ya diakali kena. Tapi hebate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku benerno Imam Syafi'i. Mergo Imam Syafi'i ku kefekian. Timbang aku darani Quran qadim dipateni, lah kok mulya temen makmun mateni aku. Nyawaku larang aku ahli fikih. Atok ora mati ya, apa? Terus dekne pindah putih Mesir. Mergo dekne iman nak darai muhaddar demi pendapatnya mati. Akhirnya pindah Mesir. Pindah Mesir niki hebate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindah Mesir iku Imam Syafi'i sing dipethuki Kanjeng Nabi. Dipethuki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipethuki mimpi ya Syafi'i sampekno salam ning Ahmad. Nah Allah iku sok ben gawe nur. Nur yutawijuhu bitajin min nurin. Kok Allah ngekeki kuluk mahkota sangka nur. Mergo Ahmad iku wani nantang balak demi darani Quran apa? Qadim. Jadi koyok ngono ijtihad ulama. Imam Syafi'i sing zahire salah mergo menghindari napa? Masalah. Sing dipeni ketemu Kanjeng Nabi. Mergo ijtihad iki ya penting. Ora oleh ulama ya ta'arradu lil halak apa mentokno awake potensi rusak. Piye ulama iku penting. Nah, rata-rata ulama mulai dhisik ya koalisi mbek waliul amri ben gak ribet apa? Ben mboten apa? Ribet. Timbang terlalu berpegangan hak terus dibasmi dihabisi kan ya ribet napa? Ribet. Akhirnya Imam Syafi'i kirim utusan ning gone sinten? Imam Ahmad. Padahal Mesir Irak zaman riyen nggih jauh enggak ada pesawat. Barang diutus pas Imam Ahmad teng dalem salat, masyhur. Pas salat nggih ngaji nggih jubah mbak orang Arab ya, pakai jubah. Utusan Imam Syafi'i datang, kula kan ngetero surat teng jenengan. Sing diutus iku gak ro isine surat. Bareng diwaca nangis Imam Ahmad ya mau disal ani raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngene-ngene yardo angka wa akhbaroni anna wa ta'ala sayutawi jugata jan minurin biqaulika innal qur'ana qadim. Nangis Imam Ahmad. Lah wong dhisik ku angger seneng iku spontan ngeki hadiah. Iku bedane wong dhisik seneng. Terus duwike klambine iku sing dienggo saat itu dikekno mbek utusane. Iki spek kowe. Sebagai bukti senengku diikrori, ijtihadku diikrori, di ACC oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya balik teng Mesir. Iki Imam Syafi'i cung cah dalem iki cung jubah iku sing dikeki kowe. Sing dikeki jubah iku kowe ya tetep wekmu. Tapi tulung jubah iku kum ya kum ning banyu terus sisa banyu iku kekno aku. Nangis murid. Roh adabe Imam Syafi'i. Sajane Imam Syafi'i wong sing mbiayai aku, sing nyangoni aku nih cobae tak apik aku gak. Ya cung dikeki jubah iku kowe. Wis komae aku kei banyune. Muridnya gelem ae muridnya mas coba dikei aku tak bae ribet. Mas Syafi'i. Dadi gurune dikei iso coba. Dadi murid mulai dhisik bolet. Ya, mestine ayo mun pah pek jenengan ono ora ya tetep. Nggih, Pak. Oke, kom. Niki banyune, Pak. Coba digo mulai.
Sesemane wong di murid itu kudu siap kecewa. Wis kunane kuno. Murid ratoto iku wis kunane kuno. Eling-eling murid ratoto iku wis kunane kuno. Lah ya bener ngono mboten. Bener wong Madura nek toto ora dadi kiai. Tahu ini larangan? Ya tahu, Pak. Enggak tahu, Pak. Kenapa enggak tahu? Enggak bisa baca, Pak. Kenapa enggak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi, Pak. Ribet anekdot Madura ribet. Ya dadi eling-eling ya mulane napa nggih kula waca nggih. Misale kadzal kalam tengene sarah nggih. Jajal kadzal kalam sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqun bi jami'i ma yata'allaqu bihi ilmuhu ta'ala. Iki ketok nak mbahmu nanut guru-gurune wong alim alamah. Jadi sing darani sifat kalam nggih sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqatun kang ta'alluq bi jami'i ma yata'allaqu bihi ilmuhu. Jadi angger ta'aluke ilmu ya ta'aluke kalam, ta'aluke kalam ya ta'aluke ilmu. Mergo apa? Ya alamu bihadza ya fayatakallamu bihadza wa yatakallamu bihadza mergo ya alamu hadza. Paham ya? Jadi angger ta'aluke kalam ya ta'aluke ilmu. Lah padha wasam'u sifatun azaliyatun qaimatun bidzati Allah ta'ala ku bi jami'il maujudat al masmu'at wa ghairiha. Ditambahi al masmu'at wa ghairiha. Ora kok sama Allah taala khusus ning masmu, nek ora masmu ora iso kafir kowe. Paham ya? Allah mendengar berarti hanya terkait sama yang didengar ya kafir kowe. Kudu meyakini Allah mendengar apa saja, cek masmuat wa ghairiha apa? Masmuat wa ghairiha. Jelas ya? Dong. Ya wis pinter. Oh, Asari Maturidi. Asari Maturidi. Asari tanggamu. Gayane tok ahli sunnah iku ana loro. Ana sing Asari, ana sing Maturidi. Padha ora paham kok omong. Ayo gumun mbek tukang tutor-tutor. Dalam fikih ngikuti salah satu mazhab 4. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ya ora roh, bedane papat ya ora roh. Tapi ngomong ngono. Dalam tasawuf ngikuti nak gak Abdul Qasim Al-Junaidi Imam Ghazali Ihya ora tau ngaji, kitab Abdul Qasim ora tau ngaji. Kowe nak dadi tutor-tutor NU, kowe enak-enak ngomong. Kene sing alim sing bingung kowe roh ta ora itu. Seribet. Tapi wis ben kok wis pantese ya ngono, wong tutor ae pantese nek wong alim ya pantese koyo kula ngaji khas. Lah saiki masalahe terus ketika Allah mesti pirsa. Berarti Allah pasti idrok, pasti punya penemuan tentang sesuatu. Tapi masalah sifat idrok itu tidak ada dalam Quran dan hadis. Idrok maknanya menemukan. Tapi kowe ra nyifati Allah idrok, masa Allah tidak bisa menemukan? Kan ra mungkin. Allah pasti bisa idrok. Tapi kalau kamu tambahkan sebagai sifatnya, problemnya tidak ada tak itu, nas itu di Quran dan hadis. Mulane fahallahu idrokun aula. Fahallahu mongko ana ta iku di Allah idrokun di sifat idrok aula utawa ora. Khulfun te ana khilafe ulama. Mesti khilaf itu dalam arti perlu enggak Allah ditambahi sifat idrok menemukan sesuatu sesuai sesuatu itu. Perlu enggak? Ya tentu perlu, pasti Allah itu banyak sifat idrok. Problemnya sifat itu tidak ada dalam nas riwayat. Mulane ulama darani ora perlu, gamane ora perlu mbok arani di sifat idrok, mergo wis cukup sifat ilmu. Apa cukup sifat ilmu. Wa inda qauminan menurut kaum sohasah fi ing dalam iki apa al waqfu mauquf. Daripada debat wis adok mauquf. Mulane kan ora iso ya ana sanate, yang ribet ya mauquf. Wa inda qaumin sohafihil waqfu. Karena tadi tak ulang lagi ya, idrok maknanya menemukan sesuatu. Ya tentu Allah akan menemukan sesuatu sesuai konteks sesuatu itu. Tapi problemnya misalnya kayak ujuk-ujuk nambah asmaul husna, al-mudrik, kang duweni sifat idrok, kan problem sanatnya mana? Tapi kan terus percaya Allah tidak punya sifat idrok, kafir kowe. Allah kok tidak bisa menemukan sesuatu. Paham ya? Jadi min haitsu inna dzalika waqi'un ya Allah di sifat idrok. Tapi min haitsu anna dzalika ghairu marwiyah, tidak diriwayatkan ghairu marwiyah, tidak perlu ditambahkan sifat idrok. Itu jenenge apa? Fahallahu idrokun aula khulfun. Paham ya? Terus wa inda qaumin sokhafihil waqfu, ya sudah mauquf ae. Maksudnya mauquf iku mbok arani ana idrok ya benar karena Allah hakikate idrok, mbok arani ora perlu ya bener karena tidak ada riwayatnya apa
Tidak ada riwayatnya, mau sing ana riwayat iku Allah iku ilmu. Nabi ngendikan ayat 3 apa loco ngape turu waca di mana-mana waca. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol. Nah, baru kayak didol ya kayak hikmah akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Ngaku pokoke berpikir positif wae. Wa arafalan ngerti sapa wong al-haqqa ing hak ayi shawab sing bener minal ahkam sing mlebu hukum fatta amu anut sapa wong hu ing hak wa amila lan nglakoni sapa wong hu ing hak ngerti barang hak kemudian ngikuti dan mengamalkan. Wa arafalan ngerti sapa wong al-batil ing barang batil ghairas sahihi dise barang ora bener fastana ba mongko ngerti sapa wong ing batil walam ya'mal lan ora ngamalno sapa wong ing batil. Ya iku tekeli ya punya 6 hal sing dadekno swarga dibuka neraka ditutup. Mun niku kudu yakin enul yakin. Kula lah nggih kepingine kula pokoke pas liwat itu pas tutup. Ya cukuman iki liwat pas apa? Misalnya bukaan ya sing terbang ae dadi gak ngliwati ruwet nang ngliwati wis ruwet. Wal maqalatu safiatu te makalah kang kaping 7 iku kala dawuh sapa Aliun karma wajah iku ngene. Kala Aliun karma wajah wa finus khotin wa kala Umar radhiyallahu anhu. Iki kula yakin nggih didhawuhna Sayyidina Ali nggih didhawuhna Sayyidina Umar karena ini konsensusnya sahabat. Saulang iki konsensusnya sahabat. Meskipun sanad kita kebetulan yang ngendikan tuh Umar atau Ali, tapi sebetulnya ini kebenaran konsensus. Ani-amu te pira-pira nikmat ya azamu hati kese te gede-gedene nikmat iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara. Siji al-islamu Islam. Nikmat terbesar kita itu Islam. Dan ini harus kita tanamkan sehingga kowe ning donya ora dipangkat ora di donya ku biasa wae asal duwe napa Islam. Wal Qur'anu lan di Qur'an. Wong kudu diapalan Qur'an. Wa duha wa yasin apa saja. Paling ndak punya pegangan-pegangan dan prinsip hidup. Aja geman wong ora diapalan Qur'an. Misalnya kaya kula sebagai wong alim misalnya, iku kampanye ilmu, guling-gilingan, nah Quran itu ngendikan ilmu. Bahkan Allah mengkampanyakan dirinya, mengenalkan dirinya, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Utai Allah iku zat sing mulang Quran. Terus kita iku mulang Quran tenanan. Wong Allah sing karuan zat terbaik, terkuat, ngutus kekasih orang terbaik yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nyifatine iku 'allamal Quran. Wong sing mulang Quran, zat sing mulang Quran. Lan kula nu seneng mulang tafsir usen. Ben wong ngerti Quran meskipun kita tahu kita ya potensi salah. Tapi kan lumayan. Nah, kowe potensi bener, salah terus iku ora oleh mulang nah iku bahaya iku. Sing bener iku bener potensi. Salah, kok salah terus, kadang bener wae iku ya perkara nah iku. Enggak sing penting kowe wis mesti dawe ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh apal ayat kursi, ayat kursi iku semua Quran itu ditulis ning Lauh Mahfuz kecuali ayat kursi dawuh Nabi khusus ayat kursi ku aku jupuk min kanzil arsy. Dadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran itu ning dokumen umum iki teng Lauh Mahfuz tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy. Kok gudange napa? Arsy-nya ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya, Gus bukankah semua itu dawuh Allah? Ya betul semua dawuh Allah. Tapi tetap ada dawuh Allah sing hubungannya dengan makhluk. Itu di kelasnya kelas fadhil, keutamaan yang biasa. Ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri, yaitu yang tidak tertandingi. Ya kayak ayat kursi. Ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri. Tentu spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial jenenge dawuh Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu matobalakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan enggak mungkin setingkat. Ini kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayo dikai hawayo. Nah, tentu beda. Tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamu. Tapi tentu beda. Dokumen ayat kursi tentu enggak sama dengan dokumen ayat fakihum atau balakum. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsy. Jadi spesial sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapal ayat kursi. Kan yo ora lucu misalnya wiridan ning tahlilan fakihum atau balakum menan terus lucu to. Tahlilan kok ngono iku piye ngono.
Aneh-aneh. Mbok yo mikir to. Senengane mbok antah. Mosok ayat Quran kok beda-beda. Goblok kandhanane angel bocah ngono. Dadi kene ku sing wis ngaji mulai bayi yo. Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Ayat tentang kowe ya wakul wasrobu, kon mangan ngono. Nah misalnya terus tahlil terus wakul wasrobu. Kayak lucu tuh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Habis gue rame-rame dunya, apa? Gue rame-rame apa? Dunya. Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Setan setruk tenan. Paham itu? Mulai setannya tangin, tenang ya Rafa. Waduh. Serepot ya. Ya, jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Al-Quran spesial, tapi tradisi ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena fal kullu kitabullah wal kullu kalamullah. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat Kursi. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari Kanzil Arsy katanya. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Itu nabi begitu bangga senang. Nabi maca ayat Kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat Kursi. Dan itu memang spesial coba. Saya kalau baca ayat Kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat Kursi. Mesti ora pendak tahlilan ono sing order mboten niku. Masane apa-apa. Mosok eling pangeran nek pendak apa? Ngono, anak-anak. Oh, tahlil kok dikritik, yo keliru sing kritik. Wong maca ayat Kursi yo mbok kritik. Tapi ora dikritik yo perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le dul nah eling yo eling ngono kuwi cara kula padha dene. Sing kritik mek sing dikritik. Kowe tahu tahlilan? Nate Gus nek ana undangan mboten mboten. Lah yo eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Ngene ben ana sing tetep ngritik, ben seimbang dunya iku ben seimbang. Apa? Balance kono sing kritik. Kula bolak-balik ketemu wong sing kritik tahlil nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya, Mas. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile to ora? Ya ndak ada. Ya serus menengae sebenarnya ketemu pangeran. Sebenarnya ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah yang jelas nek sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kita eling aku, nanti Gusti nak wonten undangan. Terkarat bocah kok eling eling pangerane kok bedak napa? Nah, misalnya kayak kundangan, ora kundangan blas ditakoki pangeran, diundang tonggo kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Tapi nekani tonggo ya perintah Kanjeng. Ya sudah, kok cocokan ae, ora usah debat saiki, kok apa? Cocokan ae. Tapi nak cocokan mbak aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning isine mahsar aku ning swarga. Ketemu ning swarga ora cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat Kursi iku dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku njen spesial tenan. Kula niku mboten saged ilem nek gak maca ayat Kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kok pancen luar biasa. Allahu ta'ala iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolano Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati disalib. Utawa cara Islam Isa iku diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit, di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak galaksi baik-baik saja, sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kuwe. Bayangno nek sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati.
Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sempurna. Lu kan maca ayat kursi sempurna. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke ku selek, kabeh dimaterekno. Kasihate opo nek maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Kulo ora seneng. Maksudnya ku, tapi mbok gedhingi teman-teman yo ora oleh pancen rezekine kadal jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro pengen. Ora disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup, itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu walana. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman, punya Tuhan yang spesial, yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, sama nak loro ning rumah sakit itu, oksigennya larang ngono. Padahal kowe nak ra loro, oksigen di mana-mana gak tau mbah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng karena alam ini milik zat yang gak butuh alam raya sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah gak butuh minum. Allah bikin padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis saurip-uripmu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Ya ora apa-apa ta. Kulo nu seneng mbek guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ana wong pinter guyon kaya kiai. Wis. Kulo winekani acara resepsi teng Kudus nang keluarga sarang keluargane Lek Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang, saya bawa korek. Sing kiai niku maksude iku nak wong rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang tok sama si bawa korek. Maksudnya nak rokoknya mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirane setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Wong spesial, seneng kula niku. Bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kula nu de grup kata lah. Kiai-kiai sing seneng guyon, sing sering. Mergo kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Men kula nu seneng ana kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat. Itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wes penting ikhlas. Wes syaratnya kabeh iku penting ikhlas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di channel ini. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Telah kita simak bersama kajian Kusbah Kiai Haji Ahmad Bauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Wal taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.